Nona mit pasang Kalimantabi tinebina ing lodeni dumawaing tawang towang. Linebatno ing tulamanu Raden kula ing merbeki dhateng jengandika. Petro, nun. Ana pendhita yaksa merbeki kelawan aku. Ngatos-atos lho, Den, ngatos-atos. Niki ning tengah wana. Ngati-ati lho, Den, ngati-atos. Nah, heeh. Dipernahke, nah. Ana ngatur apa bener Lelinggo? Ubah. Ha iya. Iki Ndara Janaka, Ndara Permat. Ha iya, aku ya ngerti. Penemban sampean sapa? Dipun tepangaken kula menika pandhita saking sumur Gumulik. Lan nuwun pangapunten menawi kula menika donyanipun benten kalian panjenengan. Mulun tak pespadak kecat katon catora gulo bangsaning jim namung madeg brahmono begawan anggoro parno inggih kengaran jim citro seno begawan anggoro parno ya jim citro seno ye wigati ni opo dini kue merpeki kelawan aku penemban nun sewu penjenengan sinten panengaing pandowo soko ing sabto argo aku permati Raden Permati, ya dasar para nyata. Wingking-wingking sinten, aku ya bangsaning Jim. Sopo kowe? Jim dan Jung. Petra iki ngapae? Petra iki ngapae ngene iki, Tra? Ya saura-urane ya pengen aku pengen anu lho, ketok ngono lho. Iki pono kawanku Petruk karo Bagong. Oh, lah dalah padha clometan. Ana wigati apa menemban Raden Jengandika badhe tindak dhateng pundi sumusul kelawan kadangku tuwa Kakang Mas Broto sinanggone babat Wanamarta nggih naingaten monggo katuran kampir mboten ketang amung telung kedheping paningal lenggah sawetawis wonten ing pertapan sumur Gumulik wigatine apa kula mboten saged ngaturaken wonten ing mriki penemban yen sampeyan ora bisa ngendikake ana ing kene sing gedhe pangapuramu aku ora bisa mampir ana ing pertapan sumur Gumulik menika wigati tumrap panjenengan kelawan ingkang kadang anggenipun mapan wonten ing Wanamarta nadyan wigati dikaya ngapa luweh wigati nggonku bakal semusul kadangku sepuh mula sing gedhe pangapuramu wah Raden sampun nganten to monggo mangke kula mindhak dipun dugani ingkang kawogan menawi jengandika Raden kula aturi kampir kali sarana aris mboten kepareng nuwun sewu paribakso kula ing badhe anjiyan jengandika Raden Mopo go aku natapu we. Lah we mlayu ya mripatmu gedene semono ya ora mat ya le. Eh ngopo we, Tru? Aku ndareke ndara ning tengah ngalas. Ketemu karo pendhita jarane pendhita Jim. Eh, pendhita Jim. Heeh. Jenenge sapa? Jenenge Penemban utawa Begawan Anggara Parna utawa Jim Citrasena. We. Citrasena? Heeh. Engko gek Mbah Citra. Kidul SMKI. Kok tak gogohi lambimu lho, Mir. Wong tuwa ora sopan ora. Jim Citrasena. Jim Citrasena Anggara Parna. Citra. Ah, aku tepung kowe. Sapa, Pak? Ah, kowe Undagi. Kowe abdine Endra. Wo. Abdine Endra. Iso. Endra Pleret. Udu. Udu, Endra sapa ngendika sing apik to? Mir, nek omongi nganggo wewaton. Ora waton omong. Endra sapa? Ayo gawe. Endra DKI.
Dono Kasino Indro. Kaya ngawur Bagong ora. Sapa damang kaya koyake. Bathara Indra Petruk. Lah papane endi eh kowe ngetutno aku tak jujuke nggone keparat. Sataning kukilo ringkani koro sagetar om kene dunga engkong sing pine panca om om papataking ayamono sampun matur to Raden, bilih niat kula menika mboten awon, namung sejatosipun badhe caos margi dhateng jengandika Raden. Babakan apa penemban? Anggen paduka sak kadang badhe ababat Wanamarta. Sawetawis kula badhe cariyos. Wanamarta menika mboten wujuding wana limrah, namung wana pujan. Estunipun menika wujuding negari, negari kajiman. Wonten ing Kengyasa menika Sang Hyang Bathara Indra kula undhaginipun tegesipun kula ingkang mangun wewangunan praja kajiman. Kajarios praja kajiman menika dipun tenggo dening abdinipun Bathara Indra inggih menika wujudipun jim gangsal cacahipun.
Wadya balani pun kathah sedaya mapan wonten ing Wanamarta. Wonten ingkang lenggah dados Nalindra Jim wonten ing Wanamarta ingkang jejuluk Prabu Yudhistira. Kadangipun angka kalih nami Raden Dandun Wacana. Angka tiga Raden Danang Jaya. Angka sekawan gangsal kembar nami pun Tripala Dama Granti. Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti. Inggih Raden. Lah kacarya sawetawis kula menika rak nembe dipun timbali Sang Hyang Bathara Indra. Paring dawuh kalian kula Anggara Parna Negara Jim Kajiman Wanamarta mesti diwanci kababar kamanungsan. Wonten ingkang bakal nampa triman kanugrahan negara mau ora liya mung kejaba titah ingkang cacahe tan prabeda kaya abdiku bangsaning Jim sing mapan ana ing Wanamarta satriya 5 cacahe kang aran Pandhawa. Ciri gedheke wis dingendhikake dening panjenengan ulun golek ana sarta wene ana jaya kawijayan ya kuwi keringkianing bangsaning Jim. Mila panjenengan kula boyong rawuh wonten ing sumur gumuling menika namung badhe kula caosi pusaka tiga cacahipun ingkang dados inggih menika keringkianing bangsaning Jim. Setunggal inggih menika ingkang winastan Lisah Pranawa. Angka kalih Oyot Bayura, angka tiga Watu Timpuru. Lisah Pranawa menika menawi dipun sataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim. Oyot Bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh mboten gadhahi daya. Wondene Watu Timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Tetiga pusaka menika mugi paduka tampi saged dados sarana anggen paduka ngrencangi kadang jengandika Raden Bratasena babad Wanamarta supados singgal rampung pakaryanipun saengga nampi bebingah saking Sang Hyang Bathara Indra wujud negari Kajiman menika kala wau Raden. Pandhita kang kinarya wangsit pinto kumbang ngajaping tawang susu angin ngendingkone miang kali hing kangkung. Yen to mancen kaya mengkono penemban moro gage paringno lan aku nyuwun pangestu bakal semusul kadangku sadurunge semusul kadangku luwih dhisik aku tak matur Kanjeng Ibu lawan Kanjeng Hyang Wiyasa menika langkung merayogi saking pamrayoginipun ing abdipun Anggara Parna sampun ngantos jengandika piyambak ning Pandhawa 5 kula atri nasak kelenging Wanamarta menika inggal kababar kamanungsan wujuding negari. Iya, penemban moro gage paringno penemban. Thank you.
Sulikanda ing ajeng. Nalika semanten datan kawusa lampahing Dyan Permadi ingkang kapulet pedhot mawa wisa nenggih pusakanipun sang Patih Sapu Jagat Tambang Sutra Jala Kencana nenggih sang Bratasena namung greng-greng datan mobat datan musik. Di Kunto Dewa aku wis ora kuat Kunti Babu. Wah kakek abiyoso aku pamit mati neng kene. Aku wis ora iso ambegan Permadi kuwentang mrene. Kunto Dewa aku tulungono Bet Raden panjenengan kene menapa Raden. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambaungke Srukatite ong ong betopet ngantos tepung gelang kekalangan gen kula ngupadi lan Marduka Raden pinanggihipun mapan wonten telenging wana Marta Raden Marduka kenging menapa teko sambat-sambat kados mengaten. Wah, iki sapa? Ana swarane wong wadon. Menawi jengan dika tambulan kula-kula menika pun Arimbi Raden. Kowe Arimbi? Inggih. Panjenengan Raden Bratasena. Kowe iso ngerti karo aku? Batu-batu kula mboten paling sumantenipun. Kenging menapa Marduka Raden? Aku ora ngerti Arimbi. Aku kepulet pedhut peteng mawa wisa kaya ngene. Obat-obat kaning kaya temen jengandika. Menawi Marduka kersa kula ing badhe mitulungi dhateng jengandika. Bisa mitulungi karo aku sagah, Raden sagah. Nanging kula nyuwun, kowe njaluk apa? Menawi jengandika Raden mangke saged uwal saking bebaya pedhut menika. Mugi bekerso Paduka anampi dateng anggen kula suwita tegesipun kula ngunggah-unggah ijing antika Raden keparang anampi dateng kula minangka dados tetimbanganipun Raden Bratasena. Wah, aku rung weruh karo kowe obat-obat kerso mboten Raden. Wah, dos pundi? Wah, yo. Yo aku gelem. Estu? Yo tenan. Nanging biasanipun priya menika sok dura. Muni gelem nanging janjane ora gelem sak menika kula aturi sumpah. Sumpah wa. Kula aturi nyeksakaken pengendika panjenengan menika dateng kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi kedah nyekseni dateng pengendika panjenengan. Kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi. Dadi saksi ucape Bratasena yen aku saguh nampa pasuwitaning Arimbi. Batu-batu. Nyuwun daya kekiatan Raden pedhot menika badhe kula singkiraken. Yo. Girap-girap. Batu-batu Raden, pira-pira dos pundi lho wis agung. Napa maswitaning Arimbi kok melajar kados mekaten Raden? Panjenengan menika tetimbangan kula Raden.
wonten dawuh Kanjeng Ibu. Nalika semana kowe tak utus kaya sumusul kadang ngutuwa. Lah kok malah bali meneh. Durung nganti prapteng lengkeng Saptawarga kowe sowan ngersaning ibumu. Kanjeng Ibu, Kanjeng Eyang, kula badhe munjuk atur. Ingkang sekawit kula menika pinanggih kalian bangsaning Jim. Namipun Begawan Nanggara Parna inggih Jim Citrasena. Jebul piyambakipun menika abdining Bathara Indra paring dawuh bilih Pandhawa badhe nampi kanugrahan. Kacariyos Wanamarta menika mboten wujuding wana, nanging menika wujudipun negari kajiman. Ewa semanten sak mangke kedah purna darmanipun para Jim mapan wonten ing jagat. Negari menika badhe kababar kamanungsan lan Pandhawa ingkang badhe nampi triman. Saking Sang Hyang Bathara Indra wujud praja, namung kemawon dawuhipun Jim Anggara Parna. Sampun ngantos boko setunggal Pandhawa ingkang babat Wanamarta, nanging gangsal cacahipun Pandhawa kedah nasak telenging Wanamarta Kanjeng Ibu. Mengkono dawuhing Jim Anggara Parna, iye kasinggihan mekaten. Yen to pancen mengkono Kunthi wis ora usah dadak walang ati. Puntadewa Permadi, kowe aja nganti lali karo adhimu Pinten Tangsen. Awat-awatana lakoni bocah cilik loro kae aja nganti kesluruh dalan sing kleru. Ayo padha digelak lakune. Wah, Babu Kunthi aku kilo. Kunthi Babu aku kilo. Bratasena napa? Wambuh aku dhewe ra mati. Apa ya, Gong, nek mau, Gong? Aku tekan. Wah, Babu Kunthi. Aku kilo Babu Kunthi. Dileono, Gong. Tak dileane, kita kok kaya ana apa, Gong? Ora ana apa-apa. Petruk, Nun. Bendaramu ya kene. Mboten ngerti, wong kula mboten dereke kok. Takon kula teko-teko kok. Wah, kringete goblos kaya ngoten iki kok. Pripun? Petruk Kakang Mas ya kene. Bagong niku lagi niriki. Ana apa, Gong? Wis ora ana apa-apa, bakul siji-siji wis ora ana. Mung ana warung siji buka kae mergo ya wis tempat iki wis permanen. Aku senengane wong kur golek ya napa kok ora. Enten apa kula mboten ngertos. Batobat Raden sampun mlajar Raden. Iki apa Gong sing marahi? Kok ngono ya? Aku wis sama Raden Bratasena, Gus, nek mboten gadah dhuwit niku mboten campur mawon. Aku saiki menyang dhewe. Kedelengan iki. Ayah iki. Heeh, piye iki? Lah kok tiru aku? Aku mono ninggal KTP ra masalah. KTP mati kok. KTP mati kok tok tinggal ora? Petro iki sapa? Mboten ngerti kok iki sapa kok takoke kula. Sembah mabek di kula kanconjo Dewi Kunthi. Kowe kok ngerti karo aku? Inggih, kula mangertos. Kowe sapa? Kula pun Arimbi, Kadanata ing Pringgandani, katengipun Prabu Arimba nami kula pun Arimbi. Sebab apa kowe ngoyak-oyak karo anakku Arimbi? Atobat. Nalika semanten Raden Bratasena menika kapilut pedhut mawa wisa wonten telenging Wanamarta mboten saged ebah. Tumunten kula ingkang nulungi. Mangka nalika semanten Raden Bratasena menika sampun sumpah prasetya dipun seksekaken kiblat papat segara gunung sining rina wengi. Piyambakipun badhe nampi dhateng pasuwitan kula. Nanging sareng sumurup dhateng wujudan kula watobat Raden Bratasena mlajar sajaipun gila kaliyan kula. Ayo gila kaya rupane kaya ngono kaya. Ha piyayi ming di suwitani kaya ngene. Kowe ra LC to? Us.
dapurmu iki diajate apa? Dro, nek omong ora ngawur iki ora senengane. Kowe iki kok kaya ono. Kaya sing nang ngendi? Kaya. Katakon kowe aku. Ngawu gawar ngawur. Iki kadang nata, kadange Prabu Arimba jenenge. Sapa mang Dro? Ora to ya kowe. Arimbi, Arimbi ngawur ora. Yen ngono anakku Cidro marang sumpahe Arimbi. Kula wonten maring adawuh. Sing jeneng wong tresna kudu keplok tangan loro. Yen mung tangan siji ora bakal bisa gathuk injih. Monggo nyatane ndak rasakake anakku sajake gila karo kowe. Mekaten. Aku tak taren karo sliramu Arimbi. Bab menapa Gusti Ayu? Moro coba kowe tresna tenan ora karo anakku. Bumi langit tak terus paseksen kula menika mboten saged gesang menawi mboten winengku garwa dening Raden Bratasena. Gedene katresnanmu kaya ngopo? Kula aturi nekseni dhateng ucapipun Arimbi Gusti Ayu. Menawi dinten mangke kula mboten saged dinampi pasuwitan kula dening Raden Bratasena patobat-obat. Kula mboten badhe nyurupi gelaring jagat esming rembulan. Kula badhe pados margi ning pejah menawi kula mboten saged manunggal tetunggalan Raden Bratasena Gusti Ayu. Ayu tenan Arimbi mandi ucape Dewi Kunti. Kyai Putri nek gentur tapane bareng lelepah nang kene mau. Kula menika lair badhangipun terus anu Raden Bratasena 5 perja Gusti Ayu. Ayu tenan kowe Arimbi. Terus nang dhuwur kaya ana swara. Mandi ucape Dewi Kunti. Suarane sapa ya, Gong? Iki dalange iki. Wantil mencelat ya. Lah iki tenan suarane sapa wong sing mayang kono kowe iki? Lah kok ya wis dadi ngono. Terus, ya mulai ya. Ngopo? Ndandake bojone awake dhewe. Ndandake bojone awake dhewe ora. Ya ayo, bojomu ora rada mlenyak ta? Bojoku ya wis parah. Ha iya. Sowanke mrene engko kon sumpah prasetya nek tresna tenan karo awake dhewe. Engko ora disebdo karo Dewi Kunti. Ayu tenan kowe bojone Petro ning semper. Wo cangkem. Lho, kowe iki cangkem opo ya? Mbok sik apik ta truk guyon ya guyon, ndagel ya ndagel. Ora usah anarkis ta. Dagel kok ngikuti cangkem barang ta kowe? Aku wis ana ngomong ngawur kok ora. Petro Nun, kendaramu aturana tindak mrene. Sinten? Kendaramu Bratasena. Satria kok Cidra Ngubaya. Gus? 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 Iki petok kok ndodok nang kene iki? Hah? Wah, Petro, aja nang kene, aku konangan Arimbi aku kilo. Sampeyan kan tindak mereka kali keng ibu. Wegah. Sing dawuh keng ibu lho. Wegah. Wis tenan. Tandake keng ibu Dewi Kunti sampeyan wis wani nyilaki dawuh keng ibu. Dosa gede banget. Cerewet. Ya wis wis apa ngene. Nang kono wae ra apa wis. Modar kowe. Iya, Tru. Dantil ya aku. Petro, kon tindak mrene. Sembrono tak sedake. Nggih. Nggih, wah, jae iki tok kowe wae, Gong. Lah aku ora grapen awake. Kowe wae kowe. Oh iya. Kan tindak mriko, Gong. Wah, Arimbi jeneng kono ora. Mboten nonton. Lali. Tenan. Mboten nonton. Wah, aku gila tenan Petro, aku ngerti dhewe rupane kaya ngono. Untune lincip-lincip, malah iso nggraji kayu. Cangkeme. Sik to, nek omong-omong alasan dadak ngampleng apa to? Nek omong-omong alasan dadak ngampleng iki ngopo? Cangkeme elek. Asamen yo dong Madirono. Madirono. Ngowo. Wah, edan. Gua aling-aling nguyuh. Woi, ora kurang ajar iki ya, urung rampung kok dijongkongke.
Wah, teles kabeh sarungku. Goben. Ayo, ndak waktune entek. Ayo, tak gandeng. Wah, aku gila tenan. Sampean gila karo Arimbi? Yo. Ngeten mawon, sampean sing mangdika Kunti Babu Arimbi kek no Petro. Ngoten lho. Wah, Kunti Babu Arimbi ben dipek Petro. Mireng krungu. Pripun? Setuju mboten? Ora. Oh ngene. Ora golek semut ireng. Ora iso. Ora iso ngayang-ayang. Ayo to. Yo. Dah, ora ono to. Sopo iki? Mboten ngerti. Wah, Kunti Babu apa? Eyangmu arep ngendika karo kowe. Abiyasa ngopo? Arimbi mau tekan kene. Yo. Arimbi matur karo ibumu yen to kowe sumpah prasetyo. Hmm? Kowe wis sumpah disekseni kiblat papat segara gunung isine ing rene wengi. Bratasena. Apa? Kowe anake sapa? Anake Pandhu bapakku sing wis ora ana. Pandhu bapakmu wiwit tak gula wentah, wiwit kuncung nganti gelung. Dheweke Nalindra ora tau nyelaki sumpahe. Lah kok anak-anak kok wani nyelaki sumpahe dhewe? Kowe putune Abiyasa apa dudu kowe cah edan kowe? Ayo. Dadi watakmu ora seneng nek kudu tetep karo kasatriyane. Aku ora sudi duwe putu sing wani nyelaki apa sing wis diucapake. Yo. Aku kleru. Eh, ngerti ora to Gong jane iki? Kowe ngapae, Nyok? Ora ngapa-ngapa kok nuthuk ora. Arepmu dukane ndara biasa tekene disampluk-samplukke. Kowe nek ora gelem nampa Arimbi dudu putune Abiyasa. Kowe nyelaki sumpahmu dhewe. Kowe sumpah kok ora tok tetepi sumpahmu kowe ki menungsa apa? Iya, iya aku kleru Abiyasa kake. Ora biasa dalane tak tutupi didupak ra iki. Kuwi senengane ora. Yo aku nampa. Tok tampa. Yo. Wujude kaya ngopo Arimbi mbok tampa. Tak tampa. Arimbi nendi? Raden. Mulai nyembah dhewe to anjing ganti kok Raden. Raden, latri nampi paswitan kula, Raden. Kunti Babu, aku gila. Gila kaya ngopo udu tok tompo. Tobat, Raden, lu jadi sampun kados mekaten, Raden. Lu jadi kados mekaten. Arimbi tulen disik, ojo gila disik. Tobat, Raden, kula terus makanan penjenengan. Raden, Dan. Ambulan Pak Tru ora. Infus Pak ora. Bisa iso urip kok. Iki Arimbi Bratasena sing nang ngarepmu. Mergo saka gedhe ning tresnane karo kowe. Ya rasa tresna kuwi ingkang bisa gawe sarana ruwat penandhang Arimbi saka raseksi wujud wanita ingkang sulistya ing warna kaya ngono Bratasena. Wah.
ada sesuatu. Arimbi. Inggih Raden. Kula ingkang rayipun Arimbi. Kula ingkang rayipun Arimbi Raden. Wah. Ora nyono babar pisan yen Arimbi wujude dadi kaya ngene. Wah. Arimbi. Malek to. Edan iki. Mau padahal ora tukul lho. Saiki kok dadi tukul. Asui. Petra. Ayo Permadi ditutupin dhisik, Pak.